Kanjeng Ratu. Wonten apa kok njenengan wedi? Monggo diadepi Kang Mas. Aku ora wani. Mboten menapa-menapa monggo. Ora wani Kanjeng Ratu. Mboten menapa-menapa monggo panjenengan sing ngendikan. Ngomong apa sampean? Panjenengan rumiyin Aku ora wis kandha to Kanjeng Ratu. Mboten menapa-menapa Kang Mas. Aja medhike lah. Aja ngomong apa sampean? Panjenengan nek digetaki rasa wedi. Ya wong jeneng wedi kok ora entuk wedi. Monggo diadepi Kang Mas. Maju panjenengan. Yang iki jane piyai kakung napa gedhok to? Aku tak ning mburi wae Kanjeng Ratu. Aku wedi. Kuwi ana wong kereng-kereng iki kudu mlayu jare. Soreng-soreng. Iya. Apa karepmu? Dipun utus kalian sesembahan kula. Kanjeng Adipati, ayo penangsang. Ingkang supados nantu kalih panjenengan. Abot pacan apa abot jipang? Nek panjenengan abot jipang sampun dipun sametaken. Iya. Titian Reto Joli Jempono kagem panjenengan sakuwarga. Nanging menawi panjenengan abot pacan Kris. Monggo panjenengan ke pamangsulan Kang Mas. Monggo. Kak, Mboten maningi. Wis diwangsuli Kanjeng Ratu. Oh, ngaten. Abot jipang wae kepenak Kanjeng Ratu. Soreng-soreng kabeh. Rungokke gobokmu. Nganti dina kiamat, kalih nyamat abot aja. ayo, boten wah. Hati-hati Kanjeng Ratu. Ayo maju. Kanjeng Ratu kaliyan. Aku mau ora wis kandha Kanjeng Ratu. Tak jaluk kudu abot jipang Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu kaliyan. Sawise aku tatu gaman. Getihku muncrat rumangsa jegember, rumangsa suker. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Lan kabeh pulur-pulurane paman. Minangka dadi pasukses. Besok nek ana rejaning jaman Katlao Jember. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Ora ketang anggon kulumahku kanthi nyampah, kanthi rambat-rambat. Bakal tak kuat-kuati Kanjeng Ratu Kalinyamat. Kanjeng Ratu. Lan suwe semakin prihatin. Yen ana rejaning jaman Katlao Prambatan.
ora ketang anggonku lumah kanthi mandeg mayung ning bakal kuat aku ora bantu mekani mati Kanjeng Ratu Kaliyamat besok yen to ana rejaning jaman katelao mayung swara apa Kanjeng Ratu? Kae swara manuk cangak Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu Kaliyamat. Besok nek ana rejaning jaman katelao cangakan. Waduh. Nanging kali iki mau banyune rupane Ratu Kaliyamat. Uramu minangka dadi pasuksen. Besok yen to ana rejaning jaman katelao kali wungu. Kanjeng Ratu Kaliyamat supaya priya. Sliramu padha gondo apa iki? Kanjeng Ratu Kaliyamat. Yen saka rumangsatku aku lagi wae gondo mayit. Ampun iki Kanjeng Ratu Kaliyamat. Mangkit lan priya. Kowe minangka dadi pasuksen. Besok yen to ana rejaning jaman katelao purwo kondo aduh. Kaliyamat sumpah ora tepati balioning Pantin Jepara yen durung keset sirahe penangsang.